pasuranmu yen tak sawang katon glewmu. Ngene lho lambene ngisore dindul. Glewmu. Pasuranmu yen tak sawang katon glewmu. Kene yayi. Siam bakal tak glewmu. Kabeh glewu. Yen cedhak tansah mulat. Pripun swantenipun? Sae Mas. Kathah ingkang mastani Mas Mondol menika swantenipun kung. Angger liwat ning ngarepan tangga-tangga teng pundi kung? Kae nyelombah kung. Terus Sita Delokan larasmu lho teko ngene. Asih. Tuhu. Tuhu terus entek wong terus turu. heeh. Pindho mimi lan mie goreng ya. Pindho mimi hamimi o. Mintuna. Terus Mimi mintuna ya cek butuh mimi. Ayo ni mas bareng ana tepi wajib. Lah nyapa dadak wajib iki lho. Lho padha karo bak mati di akhir ayat. Jenenge Kol-kolah kubro. dadi nek wajib, nek senep, nek Pak asob nyidam. terus Sito asih bebrayan. luar biasa. Napa niki lajenganipun? Ben dikancani ya Mbak Nika. Nggih dipun kancani. Heeh, sama Mbak Ingkar ya kono. Mbak Ingkar. Ya. Lah. Astabrata. Sing kendang kok tengok godhog. Sayang ini lelakanku piye
pancene lalak. Hoi. Biyen kok selalamu. Yen pancene iki. Matur nuwun, Cak. Cak. Ati salawase. Wah, Terima kasih, Rek Dik kepito Niken, pedolo Mbak Inggar, mangampak-ngampak, geger. Pinterestnya ya, Mas Siap. Ida. Iki piye Om? Sudah aku. Sudah. Sudah. Sampun. Jane kalau wau tesih wonten ingkang ngersakne grajakan. Nggih, mangke mawon goro-goro. Mangke siap. Nggih. Dik Sinta karo Mbak Sri, jumeneng Mbak bareng. Sri. Heeh. Sri, kok iso turu ae kowe iki. Kancane nyanggup. Sepoti. Oke. Yo. Ki mawon apa mundutan? Napa, Nggih. Mas? Sik HP ini Mas, HP ini. Alah, aja. Modus. Tenan apa mundutan mau lumantar Alasane. WA. Pokoknya Saking bapak sapa mau kene to. Heeh. Cup. wah pinter dalang ya alasane iki lho enek. Iki lho. Sapa ki mau? Request podang kuning utawa lewung. Siap. Saking Pak Amin pariwisata. Pak Amin pariwisata. Ini ki balik neh, Mas. Nggih to kowe. Ya, podang kuning atau lewung. Dialah. Milih, ayo. Sing ndi? Udang kuning. Oke. Siap. Met ning gira kowe iki wis kaya bacok pisane kok. Ben kendange kene lho. Sik diganti. Pindah. Modele kendang kok dipek ae. Ngomong. Nah. Oh, ganti posisi. Nggih, jane ganti posisi. Oke. Yuk, dadekke yuk. Oh, Salah sing demung. cah demung iki piye cah demung iki? Cah demung wis. Yuran anggoleki sing tak sayang.
saya cakra kasranan setika sulut Kula nampi dawuh menika Siap, Pak inggih. Panito mboten ketang sepatah dua patah Oh, kata inggih. niki badhe paring dawuh. Pak Nito. Monggo Pak Panito nggih. kalian Bapak Asop menawi tasih lenggah katuran minggah wonten ing panggungan. Tuduk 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 tuduk. Timun sikarane Mas Mandal. bangun sikarane ya mas monggo tadi tuh bahasa Baikpun wonten pundi to Mas? Oh sampun kondur. Oh. Teng wingking mbok menawi. Oh nggih, mboten napa-napa. Ireng, nggih, nggih, nggih. Dilanjut mawon nggih. Siap, siap. Sinten? Mbak Dwi no sing durung jumeneng ya. Mbak Dwi. Sepotong aja. Yo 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 yo. Lewong nggih Mbak Dwi nggih. Mbak Dwi lewong nggih. Oh nggih. Oke, nggo Oke. penutup ning limbukan. Siap, Oke. siap. Lewong garap seragenan ya kena. Monggo. Nggih, nggih. Monggo perkara lagu liyane tutune gara-gara. Nggih, Mas Karis ning nguriku kene cah bagus. Mas Karis. Yuk lewong dadekke.
Sabda pandita ratu Suwuk Mas Arya. Mugi Gusti nglilani tresnaku bakal kinawa mati. Mas Yuda. Dawuh. Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur. Nggih. Ingkang baku jenengan ndonga napa kagem ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk menika. Mugi kawujudan kateterman lan kabahagiaan tansah kajiwa kasarira sedaya para guru, kepala sekolah lan Amin. jajaran Amin. wonten ing SMA 1 Nganjuk. Amin. Mugi tansah kuncara hanjayeng bawana jaya sepanjang masa. Mas Mondol ndonga napa? Semanten ugi mugi sedaya murid-murid wonten ing SMA 1 Nganjuk Nggih. mudah-mudahan menjadi generasi yang sangat hebat untuk Nganjuk. Amin. Nah, tuku tahun yang Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali Mas nggih. Siap Inci. Nggih, sewang-sewangan lagu. Nutuk nelakan. Cawe sesaji karo Kang Sinuwun. Ayo tak derekke no. Simpang Limaria lapangan Pancasila Semarang kumandang Pranyata serbaguna Swasana rame rakyat gede ati ing Jawa Tengah bosen penambang